mesti coba coba coba. Yo, dan ini kok ya Bu Mangun. Anaknya Bu Mangun tapi lo regane lo malah luwe murah lo kayak niki iso diterke ning dindi lo. Jadi kok regane pinten iku Bu? Niki sak ketemu. Niki memang sak ketemu lho niki anake Bu Mangun iki. Sehat terus nggih.